Jadi Demak nang Ngaslayang kan. Dari Jepara. Oh, Ngaslayang Jepara nih. Mas Kondem nah. Niki tanah sing kelem-keleman boten kenging ditanduri nih to, Ra. Nggih. Dimanfaatno. Pemerintah nggih ngeten iki. Mboten nggih pribadi, Bu. Oh, pribadi. Ya. Boten ukuran. Jane wong sing duit. Itu yang sing gagal iki Bupati Demak. Oh. Sing dadak niki. Pun pinten tahun Pak niki? Gangsal. Gangsal lama. Oh, gangsal tahun. Pasti pastinya namanya gawe video begitu. Iya, saya bertanya. Daerah di Kota Lali. Mudine mrika wae malih nggih. Nggih. Aku lapis ada. Coba. Wow, kita sama. Gimana? Berarti itu tantangan dan kita benar ya? Sing gajah kendaraan niku kecilan apa anu Pak? Regoni ngamar ngoten. Kebutuhan yang ini. Nggih. Ini dipakai. Oh, riyen ketilan. Jemputan ngoten nggih. Kamu nanya, Sepur nggih gratis. kan tahu dulu kene ya? Kene. Oh, bayar rokete. Iki ono banyak, Bro. Iki beda. Angsa. Endoke, Angsa apa? Angsa. Kini. Kini. Ada. Rasanya C I N L E Y T Y ini kini上送车上送ya oke masa lah aku itu foto kok apa skill keluarin main deh itu salah Sos. Memang ana wong tua. Ora gelem iki ra krungu digagani. Jarene sapa? Kita ora pantai no. Iki ku salah Mas Kak. Yuk, nang yuk. Ganti ibumu wis ra ana. Ora ana.
Turun iki aska nganu ya. Ayo, Aska cipok. Gila. jaga. Lu jaga dong. Ya. Ya ampun nak. Ampun ra. Dadah. Sudah ya. Sudah. Enak mau naik kuda. Enak. Oh, Jak numpak neh ngono, Pak. Nang motor nang. Jam.